Bebet wijo para kadang siswa siaga nampi sesrepan. Para kadang siswa kula nderekaken jumeneng saderengipun nampi sesrepan kula lan panjenengan sumangga nderekaken manunggu puja manut kapitetesipun suwang-suwang. Manunggu puja kawiwitan. Manunggu puja purna. Sumangga kula nderekaken lenggah. Dhateng para siswa ingkang derek absen, bibaripun absen lajeng lumebet mawon nggih. Awit sesrepan enggal-enggal kawiwitan, sesrepan kaparatacaran dening Dwija Yatiwara Bapak Suyata. Samangke wonten ing atur pandhagon menawi wonten nggih para siswa kula dherekaken aktif ngaten nggih. Matur nuwun sanget sasana dalah swasana swawi kula semagaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangrua Tetep Jaya Nuswantara. Para yang samya rawuh kakung miwah putri ingkang satu pantes kula hormati, yang sepisan Bapak Pangarso Pawiatan Mbah No iki ingkang nderekaken panjenengan menika piket saking Dwija Anyar Bapak Siswanto. Sajengipun para kadang panawung krida panitia ingkang nderekaken lampahing pawiatan, sumarambah para kadang siswa sedaya ingkang tasih telaten anggenipun nderekaken lampahing pawiatan ngantos dumugi siang menika. Langkung rumiyin monggo kula dherekaken ngaturaken puja puji syukur kunjuk ana ngarsanipun Gusti ingkang amurbeng dumadi kanthi ageng pangecap mugi tansah pikantuk sekadahing berkah. Para kadang sedaya ingkang satu bagya mulya, dinten menika tasih jadwal kula nggih menika badhe ngaturaken babagan kapanatacaran. Mila saking menika kala wau sampun dipun dherekaken bilih panjenengan estu-estu anggenipun merhatosaken. Leres nggih merhatosaken. Leres merhatosaken. Nggih mboten lepat-lepat nemen, namung nek kula mboten remen. Kula pilih kersa samya migatosaken. Saking tembung wigatos. Mila monggo menika wah sampun mblanggreng nika nggih. Nggih, mboten perlu tepangan awit wingi kleres kula ugi nderekaken renggeping wicara sampun tepangan. Nggih, sinaosa kala wingi pas tepangan wonten ingkang mboten mlebet kula anggap sampun tepang sedaya. Ngaten nggih. Nika kula lajengaken ampun kenal. Ugi sampun kenal. Nah, ing bab kapanatacaran mangke ingkang badhe kula aturaken menika ingkang sepisan kawruh pambiwara. Kawruh pambiwara. Ingkang kaping kalih kawruh panatacara. Sekedhap pambiwara kalian panatacara menika janipun sami nggih. Sami mboten? Bentenipun menapa? Nggih niku nggih. Niku wau nggih. Nggih niku wau.
Ngono ku nggih wonten sing napa nika? Wonten ingkang sajaipun wah ngerti aku, maksudnya ngerti, ya ngono iku pokoke. Nggih. Tak kuwatirku nek pokoke entek niku pripun ngoten. Ngaten nggih, pambiwara menika priyantun ingkang ayahanipun mbiya warakaken lampahing saben-saben tata cara. Panjenengan nate pirsa nek wonten upacara bendera menika mesti wonten ingkang kelantaraken. Namung menawi MC nasional menika langkung ringkes. Nggih, mboten kekathah nubet. Pengibaran bendera merah putih. Lho ngoten niku namung ngendika ngoten kemawon. Nek cara pati ngono tok. Ning kono suarane sono. Siap gerak. Nyang kanan kiri gerak. Tegak gerak. Maju jalan. Berhenti gerak. Hadap kanan kiri gerak. Nggih. Kok iso ngono iku piye? Wong disuarani tok pengibaran sang merah putih. Ngono tok kok ana sing sebabe pripun yo? Awit wonten ayan sanesipun saderengipun dipun biyawarakaken menika dipun tata rumiyin. Ingkang nata sinten? Panatacara. Nah, menika wonten kawruhipun piyambak-piyambak. Menawi panatacara mangke ingkang nata kadidene menapa nggih kadidene sutradara. Ananging menawi pambiwara menika nah, kinten-kinten awrat pundi menika? Panatacara. Awrat nggih panatacara nggih. Ewa makaten wonten ingkang milih, aku moh nek mbok ngomong ning kono. Saya tak tatakno kabeh. Jenengan Pak D, moh. Aluk mati wae kon ning kono aku. Saking pedine nika. Nggih wonten ingkang saged mbiwara, pambiwara nanging mboten wantun pratitisaken rancangan boten wantun ngrancang. Mila pawiyatan ing permadani nipun saestu jangkep sanget. Nggih menawi sampun dumugi seserepan kapanatacaran menika mestinipun sampun dipun rumiyini bab-bab ingkang nyengkuyung. Awit sedaya seserepan ingkang werninipun wonten 12. 12 napa 13-nya nggih? Iwit saking kapermadanen, budi pakarti, duwung. Nggih, menika sedaya setunggal lan setunggalipun kadidene rantai sepeda. Dayan dinayan. Napa nika? Saling mendukung. Panjenengan boten mlebet sepisan kemawon sampun rumaos kecalan. Nika nggih. Monggo kula bikak malih. Nah menika babakan pambiwara pangertosanipun boten perlu kula aturaken saka tembung apa napa awit ingkang wingi babakan basa sampun jangkep. Bebasan dipun tumplak blak sok glogok banyu kendi saking Dwija basa tuwin sastra. Sok glogok banyu kendi niku pripun ya? Ditumplek kabeh ora disisake. Nah, kantun panjenengan wadahe niku cingkir napa? Ember. Menawi kala wingi tasih wonten yang mutah kecer, mboten menapa-menapa, catetan menika tetep dipun simpen. Awit sawanci-wanci dipun betahaken, dipun dadosaken Dwija guru sing ora nate duka. Guru yang tidak pernah marah adalah buku. So, pangertosanipun inggih menika priyantun lah nika ingkang ayahanipun biyawarakaken lampahing tata cara. Kadidene protokol utawi Master of Ceremony MC. Lajeng kanthi makaten ayahan baku pambiwara namung kelantaraken murih lumampahing tata cara
menapa kemawon satemah jumbuh kalian rancangan ingkang katetepaken. Monggo bedhaken nggih. Terus menawi panjenengan dados pambiwara, catetan menika ugi dipun pirsani ingkang saestu. Ampun kulina ngginakaken kalih nuwun sewu. Tata cara salajengipun ben ketok darani pinter. Kedah dipun napa dipun renggep bariki engko mesiki kang sarampungi waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim mesti engko ana khutbah nikah. Saestu dipun jinggleng kanthi saestu. Nah, ampun diculke jempolane nek panjenengan dereng siaga. Ingkang maos ayat suci Al-Qur'an sampun kendel dipun pirsani malih. Mboten perlu napa nika? Mboten perlu lingsem anon. Nah, bener iki. Nggih. Salajengipun khutbah nikah badhe kaparingaken dening Rama Kiai Abdullah Hasim. Suwi kula dherekaken. Ngaten. Ampun napa nika? Nek cara pati ampun kemlinthi. Aja kemaki. Purna denira kumandangi wahyu ilahi. Ingkang satu wahyu sejati sang ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi tansah paring berkah dumateng sedanipun. Tata cara salajengipun waosan sikot takrek. Nuwun sewu. Ampun apa dadi kliyekno? Nuwun sewu. Nah, luwung napa niku? Dipun apa niku? Dipun cepeng. Nah, ngene renggeping wicara napa? Dipun cepeng. Sing dicepeng napa tulisane? Kalian mapanipun pandaya swara. Mapanipun swara wonten ing pita swara. Aja disepelekke. Saestu-estu dipun gatosaken. Nek perlu nganti napa nika? Menawi nglantaraken ingkang sakral kados ngaten ampun ngantos kelentu ngantos napa menika nuwun sewu ralat nyuwun perhatosanipun ngoten nggih ampun perhatosanipun napa nyuwun kawigatosanipun kula lajengaken menika ing panginten sampun cetha nika nggih nah cara gampang nggih maca acara kula lajengaken panata cara ugi wonten ingkang mastani Master of Ceremony menika saking miksetipun tetembungan. Napa niki? Owah gingsir, ombak-umbuling sesrawungan. Mboten saged dipun gegeki panatacara nggih panatacara. Jebul priyantun ing bebrayan sanes menika werni-werni. Wonten ingkang mastani napa menika? Panata adicara. Wonten ingkang pranata adicara. Wonten ing nyebat juru paniti laksana. Protokol. Pambiwara, pambiyawara lan sanes-sanesipun. Malah ingkang wonten ingkang nyebat adicara. Ning kelentu menika. Wah, Pak Yoto badhe adicara ning endi niki? Wonten ingkang nyebat main. Wah, main tembuti, Pak. Main. Nggih, nika. Ampun main ngoten nggih. Ngoten. Ha nggih badhe main tembuti. Main niku biasane ana sing kalah ana sing menang kok. Nggih, menika nggih mingsat-mingsatipun ayahan hanjalari panatacara saged kajajaraken kalian MC. Ugi saged kajajaraken kalian protokol. Mila ing permadani dipun warahaken sedaya. Ya iso dadi panatacara, tukang nata, ngrancang, inggih wasis prigel dados pambiwara. Awit saperangan ing ajeng wingi ing babagan sesrepan renggeping wicara kathah ingkang kula srambah. Mila mangke
kala-kala wonten ingkang kula cepetaken.